Bateh mangan serabeh kancane santen utawa parutan klapa kuwi wis biasa. Tapi nok Tuban enek lho serabeh sing dipangan nganggo jangan lodeh. Tapi bukake muk tengah wengi tok. Tapi panganan iki wis dadi idolane cah nom sing padha doyan melek bengi. Termasuk unik ya nganggo kuah lodeh. Iya. Senajan wayah wis parek tengah wengi, semangate Pak Sugeng sing umure wis 24 taun iki isek gak ana matine kanggo golek dhuwit sekedar gawe nyambung urip. Diewangi bojone sing jenenge Bu Kasmah, umure 57 taun, wong dusun Bongkol, Desa Sumurgung, Kabupaten Tuban iki wis ngawiti olah-olah udekan serabeh sing ape dicawiske kanggo bakulan. Bahane yaiku tepung beras dicampur karo bumbu-bumbu racikane dhewe. Bu Kasmah ngudek-udekan serabeh kuwi no adahe. Sakwise rata, udekane kuwi dikekno Pak Sugeng sing masak no wadah gerabah. Pas jam setengah 11 bengi, Pak Sugeng mulai olah-olah serabeh no petang cetakan nganggo geni sing cilik, no pawon sing dibangun no teras omahe. Karo masak serabeh, Pak Sugeng yo melu nyiapke panganan liyane koyok lontong, jangan lodeh karo duduh santen. Tapi anae Bateh, Mas yo bukake tengah wengi, pas wong-wong liyan padha angkler turu, serabeh lodeh Pak Sugeng kuwi yo isek ae luaris. Malan lagi dibuka dasarane wae, wong-wong wis padha teka. Nok kono kuwi, wong sing tuku padha tanduk dhewe-dhewe. Biasane wong-wong kuwi langsung nyiduk serabeh karo jangan lodeh sing wis disiapno. Terus padha njungok nok teras omahe Pak Sugeng. Serabeh kuwi ora kaya umume, rasane mantep, cocok dipangan ambek macem-macem jangan. Malahan wong-wong padha seneng nek serabeh iki dipangan karo jangan lodeh timbangane santen. Tapi ya wis disiapno duduh santen ben sing nek gak doyan lodeh iso milah santene dhewe. Rata-rata Bateh sing mampir nok nggon iki ya cah nom-noman sing ijek melek bengi utawa sing lagi mulih lembur saka kerja. Jare wong-wong kuwi Bateh, serabeh lodeh Pak Sugeng iki wis dadi panganan idola sing cocok kanggo ganjel nek weteng kemerucuk tengah wengi. Rasane enak, yo ngangeni, tur serabeh iki yo dianggep ngandung karbohidrat kompleks sing iso njaga tenaga sampe parek esuk. Sauntara kuwi, Pak Sugeng tibake wis 15 taun lho Bateh dodolan serabeh lodeh iki. Asline biyen mulai dasare iku jam 3 esuk. Tapi merga ana pelanggan sing nyarana coba buka bengi, ya sampai saiki diubah dadi buka bengi wae. Wis nganti 10 taun Pak Sugeng dodolan bengi ngono kuwi Bateh. Piye Bateh? Arep njejel apa ora? Nek kemejar langsung mara nok lokasine ae. Nggone ora adoh, mung 5 km teka pusat kutha Tuban. Siki Muhammad, Husni Mubarak, JTV.